Lunga Bagong ki wis suwe apa, Dik? Nggih pun sawetara. Aku rene iki rak dadi ora kepenak to rasane. Bojomu ora ana. Ya aku ming jagongan karo kowe. Wong panjenengan menika ya akangne bojo kula, rak nggih pun mboten wonten napa-napa ta. Tangga teparo ki engko nek nganti krungu, nek nganti weruh, panyakra bawa ki werna-werna. Nek nganti kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul piye? Ae. Ning rak nyatanipun mboten wonten menapa-menapa. Lah Pak D rawuh mriki menika jane enten napa? Ya karo tengok-tengok ngenteni bojomu mbok menawa teka. Pancen ana wigati sing arep tak kandhake karo kowe. Kula aturi lenggah rumiyin kula damelke unjukan. Prayoga, prayoga. Wis kan akeh wis. Dasare saka omah tekan kene ya blas ora ketemu bakul apa-apa aku. Nggih. Kopi napa teh napa susu? Kopi wae. Kayak ana susu sithik. Men rada legi. Oh nggih ngestakaken dawuh. Kula damelke riyin nggih Pakde. Heeh, heeh. Mbok menawa kowe engko gawe wedang bojomu terus teka, lah nggih. Ya slamet wah jan. Suaramu apik saiki. Kaya apa wae. Kaya ketoprak.
Nggih. Nggih padu-padune kula menika mbagekke kalih Kadang Werda utawi kakang sing rawuh teng sudunge adine. Heeh, nek jane ya sir kumono kepengin ketemu karo bojomu sisan. Dadi ana kowe ana bojomu, ning gandeng bojomu ora ana. Ora kok iki ora kaya biasane wong bojomu ki kuthuk. Mesti nang omah kok iki lunga. Wau niku nggih angon wedhus. Lho, isih apa? Nggih tesih kalih sing 3 dipun sade krana kangge gesang. Ha ya wis ora apa-apa. Enten apa to Pakde kok janur gunung kadingaren menika kok rawuh wonten griya kula. Ha iki ngene. Nuk senuk. Aku teko iki rak jane ora saka karepku dhewe. Ya ta? Kowe ra wis ngerti dhewe. Arep kowe kuwi adikku Ipe, kowe duwe Mbak Yu. Ipe ya kuwi si sapa bojoku kae. Nggih. Ning kowe ora srawung apik. Nggih. Wiwit kowe dadi sinden, bojoku dadi sinden, lak kowe iki terus ana persaingan. Antarane Mbak Yumu karo kowe. Nggih, nggih. Sir kula niku nggih saingan sehat ning panjenengan nggih prisa dhewe to suwanten kula sakniki pripun. Apik, apik pancen ya luar biasa. Mbayumu kae suarane keder. Ha nggih. Ning pancen ya pinter tenan. Nggih. Wis suarane apik ning ilmumu kurang dhuwur. Nggih, nggih. Mula wis ora aneh arep ketoke kowe iki srawung karo Mbayumu kae ketoke remaket banget. Ning pancen ya ning jroning ati sing jeneng sak profesi iki biasane ana rasa apa jenenge kecemburuan sosial. Mriki wis biasa. Nggih, sing penting pas duluran antarané kowe karo Mbayumu Ipe iki aja nganti pisah. Nggih, kusing kula jaluk nggih ngoten. Heeh. Sing angka 2 Mbayumu iki ketua Dasamuka. Dasamuka kuwi lho, rombongan ibu-ibu Dasawisma. Heeh, Dasawisma tangga teparo sak kiwa tengene. Nggih. Uga ketua PPPK. PPPK menika kuwi lho. Oh PKK. Pene kokean. Nggih. PKK. Monggo kowe ya klebu anggota PKK. Nggih. Lah, Mbak Yumu iki kisruh, Mbak Yumu iki bingung, pendak-pendak ana tangga ewuh, pendak-pendak ana tangga duwe gawe, mesti do ngrasani kowe. Bojone Bagong sik senuk kae kok ora tau gelem kumpul, ora tau gelem rewang, ora tau gelem melu karo tangga teparone, do kumpul-kumpul melu jagongan, arisan lan sak piturute. Nah, jane Mbak Yumu ki ya duwe rasa ora seneng karo kowe mergo sak profesi mau ki ming lair. Nek batine pancen tresno karo kowe kebukten dheweke iki wadul karo aku, Pak. Mbok kowe neng omahe Dik Bagong ketemu karo adimul Ipe. Kandhanono gandeng urip neng kampung, urip neng desa ki kudu srawung. Mergo nek nganti kowe ora srawung, wah sesuk kowe nek duwe apa-apa, Bagong duwe gawe apa-apa, bojomu duwe gawe apa-apa, kuwi mesti ora bakal diparani tangga teparo, ora bakal dibantu. Nggih. Lah kowe neng dadi siji karo para ibu-ibu, nek ibu-ibu do kumpul ngono kae do arisan, do Dasawisma, do ngopo to ngopo kae do melu kumpul, ora apa-apa men ngerti tekliwere tangga teparo. Nggih, nggih. Lah mergane apa? Aku tak takon karo kowe, kok nganti kowe ora campur iki mergane apa? Niku janjane mboten kok karep kula kok, Mas. Lho, lah karepe sapa? Sampeyan ngerti dhewe to. Kula niku ya ngrumangsani wong wedok elek. Rupa kula ya ora apik. Kula ya wis tuwa. Ning Mas Bagong niku nek muni cemburu niku jan luar biasa. Oh. Kula niku nek ajeng kumpul kalih para kanca-kanca ibu-ibu niku mesti terus didakwa. Ayo, kowe ngarep cedak karo bejo. Kowe nyedaki Usman lan sak piturute. Niku dadekake kula niku trimbangane mengke kula wangsul saking kumpulan ibu-ibu niku geger. Wong pendak-pendak kula niku nek wangsul saking kumpulan ibu-ibu mesti rame. Mas Bagong niki terus kula kei wedang disampluk.
kula ladeni napa-napa ora gelem. Sareng kula takoni, jane ngapa to Mas? Mesti cemburu. Niku lho, kula mung menghindari kaya ngoten niku. Ya wis Mas, nek pancen kowe ora kersa aku ki kumpul-kumpul ya aku tak neng omah. Ning Mas Bagong kumpula karo warga kiwa tengen, sing wedok ora kumpul, sing lanang kumpul ya men sesuk nek duwe ana digawe apa-apa do ngebot-boti karo sing lanang. Ngaten niku. Lho, ora kena kaya ngono. Nek iso ya lanang wedok kuwi kumpul, lanang wedok kuwi srawung. Merga nek nganti mengko ora srawung, nek nganti mengko ora kumpul, wis ora apik kedadeane. Ngono ta? Nggih. Nah, saiki aku tak jaluk karo kowe wiwit dina iki owah ana sifatmu sing kaya ngono kuwi, owah ana nek perlu mengko aku sing ngandani karo Bagong. Wong Bagong ki adikku, nek mesti Bagong ki manut karo aku. Oh, ngoten. Nek ngantos mengke enten dukane Mas Bagong, aku sing tanggung jawab. Wong aku sing bakal apa jenenge iki nemoni karo Bagong kok. Mengko nek Bagong ora gelem tak kandhani ya Bagong ki tegese nglirwake le dadi adikku. Dentung blek. Ah kendhangane dhewe. Nggih sabar. Heeh, ngono kuwi. Mengko tak omong karo Bagong. Nggih ngestakaken dawuh. Dina iki kumpul ya. Nggih. Ha iki mengko sesuk Minggu ki ana pertemuan ning ana apa jenenge iki Balai Pedukuhan. Nggih. Engko nek kira-kira sela ya teka. Engko ndak ora prayoga ndak dirasani wong akeh. Nggih. Wis ngono wae ya no. Nggih. Lah terus ajeng kesesa kondur napa pripun? Heeh, engko ndak malah aku tekan kene ra ana bojomu, weruh tangga teparo, malah ora kepenak rasane. Oh, ngaten. Heeh. Wis ki nek ngaten matur sembah nuwun kula pun diemutke. Ah jeneng wong tuwa ki wajibe pancen ya kudu ngelingke. Wong kowe iki ya adikku. Nek nganti ana apa-apa ndak ora prayoga kedadeane. Nggih, wis ngono wae. Salamku kanggo Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh. Nek kira-kira Bagong mulih omong, nek aku tekan kene engko ndak ana sing wadul ana apa-apa ndak malah ora prayoga kedadeane. Nggih, ngestakaken dawuh. Wis ya, ngono wae ya, no. Nggih, ngestakaken dawuh. Mas Gareng jan gatekke tenan karo aku. Sesuk Minggu aku tak mangkat kumpulan ndak malah rekoso nek ora mangkat. Cetha. Wit mau tak dingkik saka mburi omah, do glenak-glenik. Bojone Bagong nampa tamu wong lanang nadyan kakangne dhewe ning pas Bagong ora ana. Ha iki iso tak nggo jalaran nggonku males ngudi tuwuh lara wirang karo Bagong. Merga wis pirang-pirang sasi anggere tak tagih ndelik, anggere tak tagih ndelik. Adol wedhus loro ya tanpa menehi karo aku. Yen ora tak gawe rusak rumah tanggane, ndak malah ora karu-karuan kedadeane. Ya tak omong karo Mas Petruk. Bejo nggih.
Suwene ora tau dolan nggon aku kok dadi iki ujug-ujug mak jedul krungu swara Yamaha 75. Nggih. Ngopo, Jo? Ana apa kok sajake raimu beda karo adat saben. Ayo ditenangke pikire sik, udut-udut. Nek gelem mlinting ya iki saanane mbako iki, nek ora gelem ya wis kono, nek pancen nggo udut dhewe ya sakarepmu. Ning sajake ana wigati-wigatine apa? Ngoten, Mas. Kula ajeng lapor kalih Mas Petruk. Lho, lapor perkara apa? Niki enten perkara nek disingitke niki mesti bakal mambu tur bakal mbebangeri. Ambune niki mung bakal ngorek-orek kalian kulawarganipun Kiai Semar Badranaya. Sik. Kowe aja ngawur lho. Kok ngorek-orek ra anu keluarga besar Kasemaran? Ki sebabe apa? Ngoten. Kula wau mlampah-mlampah dumugi ngajenganipun dalemipun ingkang rayi Mas Bagong. Oh, terus dumadakan wonten mriku lawangipun korinipun Mas Bagong menika mengo. Kula dingkik saking Jawi niku ketok nek garwane Mas Bagong glenak-glenik kalih Piyai Kakung. Bojone Bagong glenak-glenik karo wong lanang. Nggih. Lah Bagong ana ora? Mboten wonten. Wong kandhange wedhus mengo. Lho. Apa isih dhe wedhus apa Bagong? Tasih loro. Niku le utang gen kula. Niku dereng disaur mongko baradol telu kok ya ora nyaur wedhus kula loro. Mula kula dingkik bareng kula ngerti sing teng jero-jero omah nika nuwun sewu amit mboten ateges kula menika adu-adu ning kula weruh mawine mripat kula piyambak sing teng jero ngomahe Mas Bagong menika Mas Gareng ingkang raka. Nek jeneng Gareng tekan omahe Bagong kuwi sak lumrahe wong Gareng kuwi kakangne Bagong. Tur Gareng teko ning omahe Bagong kuwi nekani adine Ipe. Lah sing tok kuwatirke nggo napa? Mboten perkara niku. Lelinggo jejer. Lelinggo jejer ge epet-epetan nika terus nun sewu. Tangane bojone Mas Bagong niku cekeli kalih tangane Mas Gareng. Niku tenan asli, kula mboten gawe-gawe. Edan tenan iki. Iki ora gawe-gawe lho iki. Aku kaget tenan lho, Jo. Estu kula mboten damel-damel. Nek ngantos kula damel-damel, wani dikethok tangan kula. Niki kula ming kepengin aja nganti kula warganipun Kiai Semar menika reget merga pakartine putrane Kiai Semar sing mulang sarak wani tumundak sing ora prayoga kalih adine Ipe dhewe. Weh, lah Gong, kowe nendi le tak kabari le, Gong. Gong. Sukses. Mesti geger kulawargane Bagong. Wis ben ora ngono ndak aku mangkel pendak-pendak tak takoke Mas Bagong sok kapan le ajeng nyaur utang sampeyan kalih kula. Le Semar aku sing utang kowe ora geger kok kowe sing ngutangke geger. Nyaur ki sak duweku. Aku mbiyen ra omong karo kowe to, aku nyelidite. Le nyaur sok kapan-kapan. Nek aku ndidit, aku rung ndidit kok, Jo. Malah wingi tak saur ngangkat pacul. Edan tenan, lara atiku. Nek ora tak gawe kaya ngono wis ben do gelut kulawargane dhewe-dhewe wis ben sing penting aku tak ndelik nek wis ana kahanan kaya ngene iki, engko ndak dikira aku gawe urup-urup perkara iki. Sesuk sing narik geber diganti. Kesuwen.
Aku meh ketibanan nempring. Edanane wah wis ayo angon wedhus ki rasane ning ati seneng disawang mangan suket. Wah wis esuk kae nek gedhe monggo tak dol payu larang meneh. Kae lanang wedok. Anggere wis gelem cumbu. Wedhusku wis gelem do cumbu, wedhus wedok meteng metu cempe. Metu cempe paurungan loro tak pakani dadi papat karo mbokne. Mbokne tak dol isih loro. Metu lanang kabeh. Terus ora mana. Terus tak dol loro, entek kere meneh. Piye ya supaya iso metu lanang wedoke piye ya? Nek ora ngingu lanang wedok cilaka nek gaduhke utawa ngawinke wedhus ki mbayar monggo aku ora tau ndedit. Cilaka tenan kok. Kok tak anu dhewe ya. Anak kepepet, aku nyawang seneng ya ora seneng blas. Ane gandeng bojo ya tetep tak tresnani piye wae tetep tak tresnani. Wah, jan lapangan jan ning isor wit waru karo ngisis wedhuse mangan suket jan temonjo tenan disawang. Anggere ana bakul es tak takoni, "Es, Mas?" "Nggih, nggih pun ming takon kok." Ambok menawa dikeki. Wong ki ra ya coba-coba to. Ayo ra ndedit to ya. Malah mau ana bakul cilok nesu. Aku nyunduki intil wedhus. Ciloke tak ijoli cilokku gelem ra, Mas. Panganen wong edian. Wah, ayo mule wedhuse dikandangke tekan ngomah. Terus apa jenenge? Bojoku gaweke kopi. Wah, wis seger engko. Tak apa jenenge tak telatenane ben urip ngene iki ra masalah. Tekan omah mangan ya saanane. Lawuh jangan tok ya ora masalah. Sing penting tangga teparo ora weruh. Apa ben? Agar ngapa? Arep golek gawean ya angel, kepinteran ya terbatas. Awinge aku ndaftarke laden tukang. Campurane pinten? 6 siji. Langsung tak garap sing 6 semen sijine wedi. Karo tukange dienggo ngecor ndasmu apa? Katosen iki kula mboten ngerti. Pecat. Ya wis piye? Wong jeneng wong nyambut gawe iki angel. Aku arep nganu apa jenenge ajar stand up aku. Omong dhewe wis ben aku. Kula daftarke meneh. Apa jenenge? Tukang resik-resik sekolahan. Wis. Lagi disapu muridé aja teko mongko cah SD. Teng bececer kae ora karo gregeti meneh, mangkel aku. Wis, gregeten tak soki baiklin. Sing kepleset gurune pecat meneh. Rumasaku urip kok sarwa ngrekoso. Wis dadi tukang sulap ya konangan. Jan asem tenan. Wis ora kalah babar blas iku urip kaya ketula-tula ngene iki janjane eneng apa ta. Ning aku wis tak anggap urip ki biasa wae. Mergo urip ki wis digariske karo sing kuwasa kaya. Wis santai wae lek kok nglakoni pokoke. Wis nyawang wedhus wis senenge ora jamak kok. Ayo, kae mangan meneh. Mangan meneh. Terus panganan wong kuwi sukete ra ana sing nandur kok pokoke. Santai wae. Gong. Arep ngapa? Aku ora ndedit. Ora. Rasah kuwatir. Hari ketemu aku kok mesti omongane aku ora ndedit. Aku isih kelingan terus. Aku nyledit kowe ning aku saiki lagi ora ndedit. Yakin wedhusku mung kali loro iki cilik-cilik. Mosok arep didol. Wedhusmu gedhekno. Matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku ki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang. Ning jane nek aku ngene karo kowe kae jane atiku ikhlas. Lahir batin. Ora nganggep utang? Ora.
Tenan kuwi? Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku. Ning akeh mlesete. Wah, pancen kuwi ngomong senengane kaya ngono kok. Wong utang ora njaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasane ora tau nusul mrene iki kok. Nusul ngapa? Gong, tak omongi ya. Heeh. Ning aku njaluk aku ora duwe. Gusike. Aku njaluk karo kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iki kok kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ngene, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambute ra tau kramas ya to? Heeh. Uwul-uwulan. Ha iya, iya, heeh. Sarung anu kalung sarung terus. Ha iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, bejo wong, bejo kutut. Wis rasa omong sik aku wegah. Iki bejo sing kae sing tok arani mau pancen wis bener. Heeh. Ha mau jare liwat ngarep omahmu. Heeh. Terus mandheg ning ngarep omah kuwi. Heeh. Gareng ning omahmu. Lho. Kok dengaran ngapa ya Gareng? Aku dhewe ora ngerti. Terus, ane ya ora apa-apa, Gareng ki kakangku kok. Mbok menawa ketemu aku ning aku kebacut tangon wedhus terus ketemu bojoku. Lah iya aku ya muni ngono karo bejo ning bojo ki ngeyel. Lho, ora jeneng manas-manasi. Jare ning beda kok Mas Petro. Bojone Bagong karo bejo karo Gareng niku lingguh mepet. Ora apa-apa korsine mung siji ya, Tru. Kabeh dayohku kuwi depet-depetan. Ning iki mau bejo omong meneh. Omong meneh apa? Ngene, jarene tangane bojomu iki diremet-remet karo Gareng. Iki aku omong aja nesusik lho, aja nesusik lho, Gong. Aku mung ngomongke, perlu tok cek, tok takoni, aja grusak-grusu, aja nesusik. Tangane bojomu diremet-remet karo Gareng, karo glenak-glenik, karo do mesam-mesem ngono kuwi jarine bejo, Gong. Kok ngono ya bejo ya, Tru? Heeh. Aneng bojoku ki budhek kok cenan. Dadi nek ora cedhak-cedhakan le omong ki ora krungu. Ane nek nganti remet-remet tangane cara aku ora pas, Gong, ora pas. Wah, lah pancen nek ngono ki Gareng arep tumindak sing ora prayoga. Aku ki menging bojoku tak kon metu-metu saka omah mergo aku ki wonge cemburunan. Wah, mulane bojoku ora entuk ning Dasawisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur kowe ngerti dhewe to, bojoku iki akeh sing nyedhaki. Ha iya, tangga teparo ki akeh sing nyedhaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen elek ning merakati. Kose ngelek kok merakati iki sing merakati nggo napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoke paling pasang anu kok apa sungsum. Apa? Pasang sungsum. Kuwi lho sing dikeke mripat susuk. Wah, tenan sempal mripate pasangi usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mula aku cemburunan karo bojoku. Wis ngene, Tru. Ngene, nek pancen Gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek Gareng kok tumindake ora arep ngapa-ngapa aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimakake tenan, Tru. Aku sik Gong. Gong, sabar. Ora kuat tenan aku wisan. Meng awake cilik kaya ngono kok glelenge ora teko. Heeh, ning sabar. Ndak engko gegeran antaraning kulawargane Bapak Semar, kabeh perkara ki diteliti. Oh, wis ora kuat ya, Tru. Wedhusmu arep tinggal apa piye? Oh iya ya. Nang ngono wedhusku tak kukutane sik, kok Gareng tak paranane, rasah diparani sik. Ning aku duwe cara. Carane piye? Ngene. Kowe karo aku karo Gareng ki rak duwe kewajiban goro-goro. Heeh. Goro-goro engko Gareng teko ora. Terus engko bar goro-goro Gareng tak jake sowan para pepundhen Pandhawa. Nek Gareng gelem sowan berarti wigatine Gareng ning omahe bojomu ki pancen positif.
bojoku ngandang positif. Ora tenang. Tegese sediane gareng ning ngene bojomu ki pancen apik ora duwe tumindak sing elek. Ngono ya? Heeh. Ning nek gareng kok tak jak sowane negara Ngamarta kuwi ora gelem, alasane werna-werna genah. Kuwi mesti ana kencan karo bojomu. Begitu juga bagus. Ha, saiki ngene wae. Anu jenenge awak dhewe mlumpuk gara-gara kowe ya ketok men ora ana apa-apa karo gareng, rasa dirasa mangkel, rasa dirasa drengki, rasa dirasa anu loro ati. Pokoke biasa karo gareng. Men ketok nek kowe iki ora ngerti nek gareng tekan omahe bojomu. Ngono ya? Heeh. Lek gara-gara aneng biasane ngrara mbok. Ha iya. Wis deki hotel. Ha pindah. Kiwane. Ah pokoke iso nggo tetembangan ya, Tru. Heeh. Yo anu jenenge iki ndono sik gara-gara sik engko gareng tekan kono ora. Wong kuwi kewajiban. Nek ora teko genah gareng mesti ana apa-apa. Ning nek teko kowe sifatmu biasa. Ora usah mangkel, ora usah lara ati, ora usah piye-piye. Ning nek kok gareng rampung gara-gara tak jak sowan ning Bendara Pandhawa, alasan kowe karo aku wajib ndingke. Oke. Engko nek tenan marang awak gebuke cengele, ora usah digebuk sik. Ditakoni sik. Aku panas iki Sandra iki. Aku wis ora kuat ngampet rasane umup ya. Atiku umup. Heeh, wis ngerti. Ngerti to? Ada ngerti tresnaku ro senok iku yang apa? Heeh. Nang nganti diganggu wae umup terus. Wis ngerti ning tak jaluk sabar. Yo mangkat sik. Kaya apa sing tak kandhake karo kowe anu di apa jenenge iki dikarti sampeka. Oh iya. Pokoke senyum, sumeh nek gareng ngejak omong diwangsuli sing apik-apik. Ora ketang atimu remuk, rempu. Ning tetep senyum. Heeh. Duntak-duntung jreng. Ngopo duntak-duntung jreng? Kelingan lagu-lagu sing marai remuk atine lho. Ya ora apa-apa rasa dieling-eling. Saiki rono ya. Ayo saiki awak dhewe sowan utawa netepi kewajiban sing. Ingat pelingku ya, Gong. Slamet to, Gong. Pangestumu apik. Gareng kok ndung rene ya, Tru. Ambuh, aku ora ngerti. Sluku bathok elo. Kok telat, Reng? Lagi adus e. Oh. Lagi adus to, Reng? Heeh. Ngapa iki doan ya saking senenge ya to, Reng? Ah iya.
Mergo bengi iki awake dhewe bali meneh. Kok nganggo dodokan, Tru? Ora penak ya, Tru, mayang ro ngentrongi dhewe iki. Aku wis kleru ping pindho le njukuk tuthuk. Wo. Arep tak jukuk kok bengok. Aduh, ngono. Semene. Iya. Wah. Sluku-sluku bathok dienggo mbuka suasana ya, Tru. Heeh. Iki dipundhut saka sapa? Panjenengan ingkang winanting pakurmatan ya kuwi ingkang kagungan nasi bebek Bu Nani. Weh, nasi Nani Bu Bebek. Kuwalik. Nasi bebek Bu Nani. Heeh. Kagungane winane Bapak Seno Eko. Oh, meh padha asmane saka Klaten. Dipersembahkan untuk para penggemar nasi bebek Mbak Nani dan Ki Seno Nugroho. Tak lupa kami mengucapkan terima kasih untuk semua doa dan dukungannya sehingga sampai bisa berkembang seperti sekarang ini. Usaha kuliner kami berdiri 12 tahun yang lalu. Diawali dari pedagang kaki lima, gerobak dorong, sampai sekarang sudah mempunyai 23 cabang. Tak lupa pula kami nyuwun pangestu dan bimbingan dari Bapak Tumiyono saged migunani dan numrapi sanak kadang tonggo teparo nasi bebek Mbak Nani asli dari kota Klaten. Wah, neng Bekasi, neng Cikarang, neng Tangerang ya wis ana cabange, Truk. Heeh, malah iki mau dikirimi saka kono kanggo dahar kanca-kanca. Aku wis sumpah prasetya. Heeh. Bengi iki nek ora kedapuk aku arep tetep teko. Mergo ana kiriman nasi bebek gregeten tak dapuk ndak mengentek-entekke. Panganan ya, Truk. Ha iya. Pancen do embuh. Ha iya ora apa-apa ora. Muga-muga tetep ngrembaka. Nah, mula kuwi dadi contoh, ya. Apa-apa itu berawal dari kecil. Apa-apa itu berawal dari bawah. Step by step. Wis saka setapak akhirnya sampai ke puncak kaya nasi bebek Bu Nani iki wiwit saka dodol dorongan gerobokan nganti saiki 23 cabang. Wah, kuwi dhuwit wis mengalir dhewe. Ha iya. Wis padake piye? Bebek saka ngendi-endi? Bu Nani, nek kersa mbetake bebek niku kanca kula wonten sing ternak bebek. Oh, kanca wiyaga. Wah, tak tawarke sisan mbok menawa iso masoki bebek. Nggih niku Mas Bolot namine. Oh. Niku bebeke nggih akeh. Oh iya ya, Kang. Heeh. Arep milih sing enom ya ana, arep milih sing tuwa ya ana. Heeh. Ning nek dienggo masakan nasi bebek iki biasane ya iwak sing enom mergo empuk. Tuwa di mamah ora pedhot-pedhot ya, Tru. Aw. Guyu Tru. Guyu ha ya ora apa-apa. Gareng ki ya rombongan kok. Bareng aku muni nek tuwa di mamah ora pedhot ki gareng kaya guyu ki perasaanku kaya ora penake. Lho, perasaanmu kok ora penak ki ngopo? Ora apa-apa, Bagong ming biasa to Bagong ki nek gojek ngono kuwi ta. Oh ya wis tak kira nek ana apa-apa. Ora to, Gong. Ora. Paham. Jo nganti karo maca nawala, Tru. Apa ana? Ana lumantar. Oh, ta urung ana ta? Ha iya. Oh, ana kok. Ha iya, matur sembah nuwun. Nyuwun tembang klasik Pak Dalang matur nuwun. Anang Jakarta Selatan. Wis transfer 500.000. Oh iya. Dari Dokter Pak Miskam, dari Pak Miskam SE minta lagu bebas sinden Mbak Ayu sawer 500. Wah iya. Iki mesti sing ngersake Ayu iki bangsa klasik-klasikan. Ha iya. Suarane iki panggah klasik. Ha iya. Jan Ayu iki suarane persis bojone Bagong ya, Tru. Ambuh. Tenguk ngisor wae, tenguk ngisor. Sabar.
Oh tak adus ya, Tru. Ngopo adus? Meredam api yang mengalat-alat. Dan warane apik tenan lho. Asli ora ngerti kok. Ya iya aku wis apal. Jeneng muni pentas. Jeneng Bagongono iki aku seneng merga ya suarane apik tur dimatki ya temonjo tenan. Ya sok ngematke to. Lho kepiye to? Apa padake ora? Ah tak matke tenan bojone Bagong iki. Ayo, Anggris muni mijil ketoprak. Nano neno. Wah, kuwi wis stop. Aming sing lanang ki ora ngerti seni. Ora iso manfaatke bojone kanthi apik. Ah suarane apik sinden kok kon nyanyi dangdut. Wong mergo ben iso le megal-megal iki kesenian apa? Ya kesenian apik. Ning ora pas kanggo umure awake dhewe karo anu selerane Bagong iki ra. Nom-noman. Heeh. Ya sebaya terus. Sabar. Sing santai. Diaturake ya, Reng. Ah, kudu. Diaturke ya, Gong. Ah iya. Mbak Ayu. Ah iya. Saka Pak Miskram jengkul mosok. Sapa ya iki mau? Lali. Sing aku ki sok lali nganu nomor pinku. Oh. Saka Pak Miskam. Oh, mung kurang anu kok. 500.000 501 juta nyuwun tembang klasik kagem piyai loro ki Mas Anang saka Jakarta Selatan karo Pak Miskam. Oh iya. Men cetha pasuryane. Jumeneng. Iya, kuwi apik kuwi, ora apa-apa. Heeh. Swara lanang yo apik. Pak Katno. Katno blas ra iso nata wayang. Wayang mung dipindah-pindah. Gunungan wis nang kene pindah ning tengah. Diguruki Baladewa, guruki Antasena pindah kene meneh. Bingung aku. Ah iya sesuk nek ra. Golek sing iso nata wayang. Ya wis ora apa-apa. Untung ki mung sithik wayang. Tutuke kentongan lho. Aja. Ayo jumeneng. Heeh. Iki sinden ya request saka penyanyi Bu Nani. Oh, ngersake. Sinden 4. Heeh. Mbak Elisa, Mbak Ika, Mbak Tatin, Mbak Ayu. Plus dagelan masa kini. Pengganti almarhum Junedi. Ayo. Solidi. Solikin. Ayo. Abot lho dadi request ki. Heeh. Nek ora lucu cilaka wis. Nggih, wonten dawuh. Heeh, nembang sing kepenak, Mbak. Iya. Mijil toprak ya kena. Iya. Sing kanca-kanca gironge iso apal. Heeh. Aja sing aneh-aneh kanca-kanca gironge iki ora percus kabeh. Mendo pandeng-pandengan. Lambene wis ditutup kok kon pandeng-pandengan. Nek lambene dibuka ki iso nirokke janji sabar ngono langsung kancane sing rapal langsung aja do kesusu. Heeh. Ane lambene ditutup apa? Kene wis muni janji sabar. Sawahe jembar-jembar. Susune lemu-lemu. Duk kebanteren truk. Banteren. Ngomongi sing anu, sing ditata wong tuwa omongane kok blas ra ditata. Iki gara-gara arep penganiayaan iki. Omongane ora ketemu nalar. Ayo diwiwiti Mbak Merga nek ora diwiwiti iki selakno ya gawe wis waduh. Sorry Reng, kesampluk. Nggih, anu sik langgam mangsal mboten? Entuk. Nggih. Apa? Anu, langgam ngujiwat. Oh iya. Duh ni Mas Mus tekaning wang. Ngujiwat. Yo.
tetulunga swara iki nek kaya ngene iki nek ora dinikmati iki rugi ya, Tru. Ha iya. Kang kataman asmara Samira nyernake lungkrah lan ngilangke sinten ta, Pak? ora apa-apa, embuh kae ku cah edan ora. Klebon wong edan. Ora ana apa-apa kok. Lesu ilangke rasa kang saman. Samar. Saman. ngilangke rasa kang samar tresnaku sondrolwi ya yati ya wah ya lam-lamen nguji wate yen anggeget lati tok tambahi meneh kancane ah iya sing slendhem wis ana dhewe heeh esuk mengkali nambahi kenong komplit oh iya iya. Oh, gone ora cukup. Harus ngenong ngir kali kana. Toto ning isor wetori ngono. Totung. Heeh. Wis ora apa-apa. Ah jembarke aja kuwate, Tru. Oh iya. Wong jembarke kowe. Kulina. Ya. Lencir kuning nang kaya arep nek ololole ole lalolole oleh
edan rene. Yo. Yo. Yo yo. Semangat banget. Iki ngapa iki? Iso datul ora, bengok-bengok ora. Kok kapange, Gong? Pak kepruk watu ndase. Ada lega pisan. Oh, kuwi kurang ajar. Aku sone gara-gara ini wegah aku. Bagong kok terus anarkis ora. Boto wutuan dikeprukke bathuk. Ora apa-apa ngono ya. Untung sirahku. Weh. Sirahe wong liya apa ora ajur mumpul. Heeh. Dinaing dangdut ora, Reng? Dinaing dangdut ora. Aku aneh-aneh dadak golek sound system barang. Loh, ora maksud iki nganggo irama dangdut apa ora? Rasa iki penak banget kok. Iki matakan iki mau. Ambo. Iringe. Oke. Aneng. Amung tansah tak keplekke. Tak lalekke. Tak lalekke. tak lalekke nanging terus Was kanca-kanca yo. Nanging terus wah ya wah penak ya monggo gamelane ora komplit lho Reng. Wah iya njaluk sik komplit to piye? Oh ya ora aku ki ming omong kok gamelane iki ora kok kabeh ning nyatane ya penak. Lah ya sing alusan ya ampuh kok. Oh. Sing genter ya dalang, mula ya genukane ayo. Genderane minjal-minjal. Sing gampang ya patokan padake ora. Ha ya. Sing nylentem ya wah. Dasare bintang tamu. Slung. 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 Kok kerepaya dipathet ya? Ah luput. Oh. Iya. Sing ngiter ya trampil. Ah iya. Dasare rambute gondrong. Ah, rupane ratek apik. Ayo. Ya. Makasan pepungtanku manis aja kang si ayu tung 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 kala-kala ngene iki kok ya terus. Ah iya. Kala-kala ngau tembang sing klasik-klasik ngene iki ya kudu diunekake merga pancen iki tinggalane kompeni. Udu. Tinggalane para leluhur mbiyen para ujangga teban jas musisan kok omongane kok ting clekop ora. Heeh. Apik iki mau. Coba tilik ana, mbok menawa ana sing nyuwun lagon meneh. Ana gambare WhatsApp ora, Tru? Iya. Kleru meneh. Anggo sidik jari kuwi wae lho, cetuk ngono terus langsung buka HP-ne. Aku sidik jari ora. Nah.
Oke, ya. Saking Pak Tristianto. Ya. Nyuwun srepek cing-cing guling. Mudiar ora wis. Trek Palaran Mijil. Oh iya, Pak Tristianto nyuwun cing-cing guling. Sing piye, Gong? Ah, wis ora ngerti kowe wong modern. Cing-cing guling iki srepek kuno. Oh. Pertama kuwi pancen kuwi srepek dienggo apa upacara to. Oh iya to, heeh. Sadurunge srepek kuwi muni, kuwi pengrawit mlumpuk nang tengah-tengah panggung. Oh. Terus ana sing tangane megar, terus dijine dadi lumpukke ning tangan kuwi. Ketuane pengrawit muni, "Cing ciripit gula batu gocepit." Terus do mlayu ning instrumene dhewe-dhewe terus. Heeh, terus bareng do diabani 1 2 3. Cing-cing guling. Heeh. Kula mboten ngertos ya Mas Tris. Ayo kanca-kanca ya durung apal cing-cing. Kaya srepek kala tida ngono kae ana ya kok. Ah pelok barang. Oh lah. Kala tida tumurun sukangipun pucang Surakarta nagrinipun kira enggak kuwi surat kala tida. Oh. Sigra Milir. Ah kuwi ya wis ana. Sigra Milir iku ya ana. Heeh. Srepek liyane gedhog ya ana. Oh. Gedhog iso tung dang tak keok keok keok. Kae bedhog. Bedhog pitik srepek gedhog. Keok-keok culak matamu pisan. Aku ora iso srepek cing-cing Palaran Mijil. Ya. Mas Tristianto wis kepareng transfer 1 on. 1 juta. 1 juta. Palaran Mijil cara yuk. Cung cung cung. Ndray. Tung. Kok kenonge kok kaya suarane mirot-mirot. Sing enong ya ora apal dadi mengawur. Palaran Mijil sing iso cah pinter, slendro. Iya. Palaran Mijil diaturake. Srepeke mbane bubrah rasah. Heeh. Menyura Palaran Mijil iki menyura. Galong ding, menyura, galong dengkulmu melocot ora. Nyinyu. Ora beda to, Kang. Yo, men do dipikir sik. Alon-alon. Bonange ngenongi. Ya, bonange ngenongi. Rasa bonange tutu. Ngono. Heeh. Kaya apa dicoba? Yo. Ya. Ora.